Nek bahasa Inggrisnya siji apa? One. Loro. Two. Nah, nek loro setengah. Ora enjoh kowe. Ijek iso aku. Lah loro setengah apa, Mas? Pertanyaane piye? Siji. Siji apa? One. Loro apa? Two. Loro setengah? Tugel. Bahasa Inggris kok. Bahasa Inggrisnya wong golek duit kok bisa kecekele. Mesti kok sambar gelap. Pak Lurah, Wilujeng Dalu. Nggih. Pak Lurah itu biasanya juga suka menyanyi loh. Nggih. Oh iya nanti diminta berkahnya untuk menyanyi ya. Cari mau kan ke bahasa Jawa lah kok ketularan. Aku akhir jejer karo kowe kok mesti nulari ngono lho. Nah. Kita kan kanca. Iya. Ya? Iya, Yes. Ya, nyanyi yo. Menyanyi. Rada maju sithik kono. Heeh. Lho, lakune. Piye, Mas? Ora, kowe iki lakumu kaya wong ayu-ayu dhewe. Mongko wis 150 karo